Gembok iki pradit. La pas. La ya ya. Ya. Hey ha hey ha hey ha hey ha hey ha. La pas. Ai hey. La hey. Chơi ơi. Ya hey. Chơi ha. Hey ha hey ha hey ha hey ha. Hey ha hey ha hey ha hey. La para kacaya enggal kabiarsa tapik padah. Ada Mbah BJ. La was. Yoi la was. Ha wa ya. Sing para wadyandra. Monggo kakek kula dherekaken. Ha hi hi ha la la. Loi ha hi hi ha. Ha ha. Ya hi ha. Mas yo. Ha ha. La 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 ha. cincir siji boko siji babiji ora satu kali ratu ning awake dhewe kang lagi arep medal paring dana paring kujiwane ganjaran aku kelawan kowe mula ayo disukuk bareng-bareng monggo kakak
Sampai. Sampai. Masa? Jan. Kowe darani gendeng kowe. Jan. Segedean kepange lho. Sundol ku lho. Isa jan buta kemasan saset. Kowe nak gone ndi gampang katut ya. Ya semoga lah ngono ya. Jan. Piye ta jare iki? Hah? Mbak, ora apa-apa mok lungguhi mana dong. Lungguh no. Lah wis, adem to. Nyuwun paseksan para sedherek ingkang sami makempal manunggal sawiji dhateng sedayanipun. Oh gak bener. Ngeratu ya, ngeratu. Ayo. Ya, watuk sik arepe omong ki watuk. Prajurit. Nyawang kowe kabeh padha abyor kang sarana lah panas to. Ratu yang agung wibawane ngono lho. Ndak oleh to. Munggah-munggahne pondasi ben ketok dhuwur kowe jan. Jan. Nah, ngono. Wis to, apik to? Ya. Madhep rene. Nyapa, aku ki makan piye? Kowe ngratu, ya ngratu po. Njaluk omong. Oh iya, njaluk omong. Dadi awake dhewe iki, Mbak ya, wong jenengane nek dene kene iki ditanggap wong, dadi awake dhewe iki kudu jaga tata trap silat ngono. Kudu jaga. Apa meneh ketemu karo kanca-kanca anyar ngono kuwi. Piye to jeneng? Oh, ngudang. Oh ngono. Prajurit. Suarane cilik lho. Nyawang kowe kabeh padha manungkul-manunggu marang panjenengane ingsun, Yaksa Usup Bina Bonari. Usup apa Bonari to jane iki? Oh iya, lahirnya pindho. Jan. Ya, iki dadi sanda pekaranganku ya. Sapa wae biya warakna. Para warga Sarongan ya kepengin duweni kajahatan apa wae aja lali karo Cempaka Arum. Cempaka. Nah, upama goleki ning ringin telu ora temu, golek ana Yusuf Bonari. Mesti temune, Ya, kuwi sing dadi pilingku. Bakal bacutke nggonku rumahku dedagangan ayo. Nah, wis kocor. Nah. Tulung Pak kuwi kocor tekan ndase, Pak. Nah. Buta udu. Arep nyapa kowe. Ngasaran. Yos, ayo bacotke. Lon.
Joget, joget, joget. Ahe, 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 ahe. Butok leran-leren. Piye? Ora tau latihan. Salahe ning etan kali ae. Lah mulunga lho kadoan. Ayo, ayo. Piye? Oh ya ngono. Pegon sak kembang jeruke. Pegon sak kembang jeruke. Kembang jeruk. Nah. Iya, ayo. Pegonge. Ayo, Bun, semangat ya, Bun. Di sawang tonggo to karo asip. Orang ngene gak diajar. Biasanya puluhe rada ndangak. Aduh, malah cokot. Hei, weh. Kepangnya ditumpaki. Kepangnya melayang. Gulung lho. Gulung endi lho? Ratu nek ora gulung lho. Nek dombane bapakmu kok ae.
Goyang.
Wong sayang mong dadi kembyange lambe pungkasane beda ambi nyatane sedina dina tukaran sing ana putus-putuse jaluk bagian ngajak pisah endinge wis padha gedene padha dewasane ayo ditata maning klendi apike ison sing ngerti iya. kudu klendi maning tiba tangi son bertahan Kok kemencer. son kagawara iki kabeh mung merga egoise son lan riko masalah sepele dadi perkara Loi. Hey. Hey. Ayo jajal. Pasno to, Bun. Pasno. Iya. Lepas deh lo. Jajal kowe. Loh. Beh, piye to? Nyapa? Aku golek tanggapan dhewe, Lek. Gak Ya. jejak, Oh, makanya jo cengkre yo. aja cengkre. Cuwilik cengkre. Ayo, Dang. Ayo ning ngarep no lah. Ben ketok lek kowe iki pimpinan ngono. Cilik ae pimpinan kan. Beh, piye to, Beh? Oh Jan. biayaan ngono iki. Ayo cup. Kari ketiki Beh, ndang. lakune urip iki. Sopo? Apa kenal wong kene? Ora kenal kowe. Arep bela saya susah. Bun, piye to? Deleh ngarep ra iso nyontoni. Deleh mburi gandoli jaran kowe iki. Ah, deleh tengah. Lah. Mundur. Tenan, Raimu ki nyapa? Iso Cilik nyeriwet ae iso ngono mendolong kuwi. mripate. Cantolno wis. Beh, Jan. Kayak gua. Arep nanti, Lakune urip iki. Nah, ngono, heeh. Maju salah, mundur salah. Arep belok saya susah. Terake. Terake lah. Hei.
Rondo bingung. Bingung kok tuh. Sona bertah. Nah. Sampai son gomo. Kayak Setan. buyutan. Coba Jan, iki. Raine iki gak nguati ya? Coba ya. Makanya aku lek nyanyi gak mesti kuwi ya. Bisa Aku tuh. Jan. Iso aku guyu. Ngono-ngono. Wajahe lho. Kok kaya ngene diterakne Tian ngono. Coba iki. Lah, Madep rono ya, madep rono. sik. Saiki ki apa saiki? Wis lulus SMK? Lo panggah ya. Nyapo. Jaranan soal cepat aja nangis sih lho. Wah tak buta nangis. Lah wis ngono kuwi. Jan menika buton Daud. Nah, wis kayak sepatu brok kan. Nah, wis. Ora lho kuwi dimo. Dan kayak dakanan sate. Coba iki. Kayak dakanan sate lho. Lah. Bon. Beh. Dia model piye to yo? Coba iki. Lah, telan. Lah. Kayak wong nyabrang. Penamen kowe. Leren kesel. Kene ket tisu. Ayo, dah. Sualmu. Kowe ki arep jaran apa salat? Bisa. Beh, angel men terjadi iki. Soale kedawan nih lho dipenake. Ning badok deknane malah kuluke rada ndenjengat malahan. Saiki suale beh jan. Coba iki. Benake. Nah. Benane sik. Wis, aman to? Lah. Cocok. Tak dukung. Hah? Lara. Oh. Ngecap lho. Ngecap tungkak. Ngecap tungkak. Lah. Tak dukung. Wajahmu. Cangkem, ora apa-apa. Pasno kabeh. Wis tak dukung kowe. Aja kuwatir. Aku ning mburimu lek kowe kalah aku mlayu. Lah telah tiba. Kok iso tuntutan iki terjadi iki? Ayo. Woi, ya. Ya, tak dukung. Asli 100% tak dukung kowe. Ya, tak dukung. Yo, tak dukung. Ayo perang. Coba iki tak ketetek melek sumpah. Iso mlumpuk dadi sitok iki. Raine tetek melek iki kaya apa no abstrak. Ya biar rada kempes. Ayo, tak dukung. Tak dukung, ayo. Hop. Lah. Hop, pas. Lah. Perang kok dadak omong-omongan iki lho. Dadak takut Rene. Iya tuh. Ayo, dah. Jan. Lah. Tak dukung. Duda morat marit. Tak dukung.
Kowe kalah aku melayu. Ngono lho, penak ta aku dadi aku. Ayo. Mungsuhmu ganti. Musik ganti. Ha he ha ya he ha ya oh ha ai kentang tuh. Ngece dom. Hah? Aja mau ngomong ora ngerti ngono kuwi. Pas. La. Ya. La. Ya. Kowe iki diantem. Dadi. Diantem kembang dadi yo. Beh, aku ndekne diantem tonggoku kok ngeras. Diantem apa? Yo watu, iki diantem kembang karo beras kuning dadi yo. Dadi. Kok malah piye kowe mau? Dadi. Piye to malah ngene? Dadi sing ngene-ngene ki lho. Sing kleru ki kowe. Iya ta? Lah, kok salah ya lho piye ta? Malah nyeneni kancane. Ayo, maneh? Ndang. Nah, wis. Nah. Bun, senani Pak Dudo morat-marit kapok. Kaelo. Wis. Sungkem, Mbah BJ sungkem Mbah BJ. Oh, asu wonge kok kene. Hei, wong tuwek, kowe tak Kurang ajar. pirang-pirang kayak aku ngisin-ngisine. Kok iso mbok asok-asokne. Oh, alah yo maaf to lek ngono menesu. Lek bakal pental apa piye, Lek? Yo maaf yo Pak. Pakmu apa piye to? Kuwi ngono bapak blok. Raimu no. Bapake diasokne anake diraekne piye to karepmu ki? Raya anak asu kok. Lho lah Kurang ajar. Wes sunati ngepok. Ya Ayo. udah, ini sudah selesai Pak Prit, tolong dibayarkan sekarang. Urung. Jan. Urung perang. Urung dadi. Urung dadi. Wah, rumah saku yo wis ket mau iki. Urung iki. Saiki tenanan. Dadi. Ayo, saiki Tenanan. Sik tak delok emakku ndelok apa ora? Oh, Kowe iki nyapa? delok kae. Delok Nyapa? ayo. Wah, wisin makku. Mak aja ndelok ya mendelik dulu ya. Piye lah balik. Mak mak mendelik dulu jangan mendelok aku ya. Mendelik lebasan di. Iya apa-apa iya kan. Mama to, apa mae? Wes jangkrik ndaran ning tangga-tanggaku dhewe ngene iki. Bene. Wong ngeroh bene. Sing liya ya ora gelem nanggap, tangga tok sing nanggap ya. Urung. Rezekine urung Oh teko. iya. Ayo yuk nanggap ya aja ndelok ta yuk. Ya sesuk. Wong-wong. Iki piye iki aku kongen piye? Dadi. Ayo dadi sing tenanan. Sing melet-melet nang kene. Kowe engko lak kejungkel. Kowe engko lak dadane kono kejungkel kowe engko. Mudun. Mudun. Jan. Warek. Mudun. Angel eram lho. Iya. Mudah jendir. Jan iso kaya apem. Kayak bikang. Bikang aja. Bikang ndi kuwi? Kok Jajan. Heeh, lah yo ndang sing tenanan. Ayo. Ayo, diantem neh. main PS sedang tek waktune. Aja guyu. Ayo tenanan. Tenanan iki. Ayo. Aku tenan. Iso ngarani wong ora gendah jare. Dati.
Ayo Mas. Japane, japane. Nah. Rapal, donga. Ayo, tumplak, tum. Nah. Jan kena moto. Jajal karosane Mas Susup. Bene. Marine bongkoke glugune ditokne kabeh kok. Disempalne randu lho. Enak. Tanggane gumun nek usap dadi. Tanggane gumun. Usap dadi. Lah lah. Yeay. Lo ya. Lo lo. Lo ya. Lo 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 pas. Yeay. Lola Mas. La la la. Ya was. Yey. Ora krasa bajur amendeng. Ya lun ya ya lun Sastra Cendrawata Naci Coba mantramu La mas Ayo
Padang Hun. Hebat. Setan kok ngerti loh. Setan ngerti nek di serep. Asop ning tengah tarup kae sapa sing kowe kenal golekana to. Nah. Ayo tabuhi kan. Wis, salamono kabeh mesti jeblok-jeblok. Mesti cair salamono kabeh wis. Nah. Lah, Jan. Lah, ayo panen to. Loh. Nganti adoh. Kae lho wong mburi lho. Nah. Iki uduk KSP neh. Lho lah. Kotak amal. Dadi duwe apa-apa mlebu. Sembarang. Ah, lah. Bun, wayahe bun. Ayo. Nah, kayak buri. Ah, wes. Lah. Nah, wes dadi ramonan ning kono wes. Malah didulang rawon. Piye ta iki? Jan. Pojokan. Habiskan. Tidak ada sisa pokoknya.
nyambi nyopet. Oh, iso nyopet barang lo. Bon. Beh, Nyapa nih kono ki? tekan jeding barang we, Bon. Bon. Beh, Jogete ning kene lho. bisa tekan jedingan barang iki. Endi? Endi? Kene ae aja dadah. Lah, aku beri. Lah. Wis. Nah. Jembayi. Setan no. Ngerti duit. Isik lho, isik. Ijek dah. Ora kon mecut kuwi, ora kon mecut. Ora, wis kene iki wis ngono kuwi penak. Kok penak men, Bu? Lah. Aja kuwatir, Pak Bu. Ayo. Urung nyawer kok jek enek jaranane jek. Enek sungkel meja. Dihadirkan langsung pokoknya cempok warung. Kabotan, Pak, kabotan. Jalan. Jaluk kursi.